Pokoke nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalangi kridane Prasata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsa Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning Kahyangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon trimo takon ngamuk ning Kahyangan. Weh, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik lara gedhe tekaning pancen ning Kahyangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Mati maju kok. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah nek arep munggah nang Kahyangan bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Ngene to? Saya ora masalah, ora. Aku mah terus arep mancat sapa, ayo. Sing tenanan rembugi wong tuwa. Nggih, nggih. Kula nyuwun iga pretikelipun para sepuh, para lenggah najan namung kantun kalih. Paman kula sejenar Babadurna pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati. Semar dipun timbali, dipun paringi Raja Brana Picis. Tumli samangke menawi sampun mendem kadonyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negaring Astina. Oh, aja gampang nggih, Patih, aja gampang. Semar ki wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli plasa Jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimiki marang bandha donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bandha donya. Kuwi cara sing bakal konangan, Nggih, Patih. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten negaring Astina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil, tumuli dipun limpi dipun pejahi. Cecone pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngocek ngidul. Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana boyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun boten emut, tumuli dipun limpe dipun pejahi. Depate pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal. Mbiyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso mbiyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Karo Surtayu wonten timbalan ing Adawu Sinun duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggi menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon, lajengipun geret dipun peksa dhateng negaring Astina. Surtayu wonten dawuh. Nek omong nganggo wewaton ora sampe naik dhewe. Apa dikira Semar ki ra ndek anak? Dikira Semar ki ra ndek anak? Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Mara aku tak takon karo kowe, kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwih-luwih, kowe tau wae menang karo Bagong. Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan. Mula nek kowe ngatara meksa karo Semar Badranaya, ngibarate kaya cebol, kaya wulan muta ngitung lintang mangke lakone cepak wurunge tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung nggone bakal gawe srana patine Semar.
Dik, apa Mbak Yu? jroning Masiwakan iki bingung mung perkara gawe patine Semar Badranaya. Wong sawangsul Rekyanapati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ing ngrembug patine Semar kok padha bingung. Monggo Semar kuwi nggung wong suci, Semar kuwi nggung wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya samane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insap. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik, nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik, tobat. Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya, Dik. Kok menurut aku kok bener kowe, Mbak Yu? Jenengmu sapa? Tobat, kula nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten namung neraosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem. Inggih. Kula asring dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insap, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin, menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni jagat Dewa Bathara. Nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik. Yo iki. Tobat mboten Gusti, mboten kula nyuwun mboten nyuwun ora. Tambane. Tambanono. Inggih ngestaken damu. Matur sembah nuwun. Aku dikeki lho Bayu. Iya, aja kuwatir ning ngarepe Isina Prabu Duryudana mengko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Tariem Wonten dawuh. kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget. Monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Jeneng mburimu sapa? Kula pun Prastewi. Mbak Yumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono, mriki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu tok angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula duh paringipun Sinur Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik, sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, mingtuting clemong ora ana gunane. Bawarario Wonten dawuh. nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten tadi mboten saged mikir. Pendhit karo ban penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digungke ming brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo Wonten timbalan ing dawuh. Baduna Wonten dawuh, Ger. Mang budal tengkara kadempel. Semar Sapa Kakang kok gawe geger ning ora ingkang padha ganteng sip. Tim penari latar padha ra wedi-wedi. Lel. Nggih. Mang budal parapunten ing karang kadempel. Nggih Instagram. Nggih, nyuwun
pamit dinten menika nggih. Kula semanggaken Nyuwun pamit tambah pangestu. Ning pananggilan jenenging Sunarsa Kundur kedaton niki ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Surtayu Purna gati ning pananggilan Sanata Kundur kedaton jeluk saking dampar kencana knapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Plomban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning Prabon kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata belok katinon saking Mandura kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa kundur ya kaya sanggeni maya wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta aku sing teko kek Ndara Antasena ya Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Siwa Semar slamet tekaku Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet tekaku wah Ndara Antasena bekti kula nggih Den garing tak tampa Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus ya garing tak tampa Ndara Antarja bekti kula nggih Den ya garing tak tampa Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa Ndara Gatotkaca bekti kula ya terus tak tampa Ndara Antarja bekti kula ya terus tak tampa mbageke kok Ndara Antasena Antasena kula ngaturaken bekti nggih ya gong tak tampa caidan nah aku ya omong ya ngawur kok Ndara Gatotkaca bekti kula ya bagong tak tampa Ndara Antarja bekti kula nggih Den ya bagong tak tampa pripun enten napa nika kok Den gruduk tekan Karang Kadempel kek aku nampa Sasmita aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar sebab miturut Sasmita ingkang dak tampa jare Kakek Semar bakal duwe gawe ya bener apa ora kek pripun to digawe napa kula niku ora digawe napa-napa Kakek aja goro arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama wong ora ngerti unggah-ungguh ning aku iso maca karo legetane penggari Kakek Semar padha karo Sasmita sing wis tak tampa mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar Kakang Garwaca semono uga Kakang Antarja semono uga apa sing dadi bot-repote Kakek Semar aku bakal sak biantu wah jan kula niku gumun karo sampean Piyai Nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patine? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lalu putih Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut mang bantu kula ya gelem.
sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Wula. Nek ming Pakde-pakde ku Wirasata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakang Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Raja Kakang Turjo iki bakal nrenggalangi Wirasata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos. Kakang sareng nyuwun pamit. Ndara Garkaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Antasena Pakde Surtayu ya. Lah kok ning Karang Kadempel sowan kakane Semar Pakde ya mung kepengin tetinju marang Karang Kadempel. Lah kok dadi Sata Kurawa dampyak-dampyak lakune arep endi Pakde? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngembandhawa timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Sata Kurawa ki nen boyong Semar Badranaya. Upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal bondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Tan Semar pamoring sukma, sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine. Antasena sing ora entuk Pakde. Lho. Kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna. Ning sisip sembire kurang-kurang bejane. Aja takon dosa, babati gamen wak gulungi genderamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis Pakde Surtayu. Aja mlayu. Nganti ora mlonyoh awake. Untuk jane ku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Kula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengetok-etok terus tiba terus tiba. Ning le perang nggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tenguk-tenguk tenguk-tenguk dawuh. Nek mung dawuh kowe iso wae. Muga-muga temu Antarja raine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju?
Kecampluk, Man. Kecampluk dengkulmu. Mulane wonten wong ngajeng maju pelan iku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki anjing capeng kok malah ceteng-uteng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek panjenengan maju. Antancena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalake Cultayu. Kowe sing ngalake Cultayu. Heeh. Kalau tomarmu kalah karo Jawa. Kakang karo Koso. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe mung telu. Iya. Aku Kakang Koso, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Welah. Wis nganggo salto barang. Waduh. Ngopo, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sih. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemna tek rika. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi le, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Gatotkaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune, kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Sumbar. Tumbar gue ngeceri mripatmu iki, Man. Oh, ora emosi, Man. Niki lho serban, Man. Lho serban iki. Waduh, pairaimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pakdi ditraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Dit, mbok gek mangkat. Jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju, Pakdi. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruki sirahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki.
Tapasrahi Kakang Garukaca wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening Edian sumbane medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kon dadak cerewet bae. Watuk wis syukur. Antarja gegetot kaca Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe. Asu mangkel le ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat awe gumun karo Kurawa ya lumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng kadang kala sok gawe mangkel lek aku arep menyikapi iki kepiye nganti bingung kae indak-indik Pakde Trasi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kono kene diundangke Pak Mbah Cit nanti kowe Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kakak kami sosoran bar maju ora golek-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe ajeng orasi apa ajeng orasi sing dibelek lho operasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho jadi rasane wis kaya ora perang lho saking ngesu ben kon kajenge atas ngapune aja ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok tutuki karo Antasena wonten Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep keparangipun mongko janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa ora aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon kaya ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing ngariske lakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa?
Monggo kowe ora ngerti lelakon iki, ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Satakura. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugaton ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu ya ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan. Nek kula ken takon karo Manik Maya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine. Kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima, nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa, ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo Manik Maya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Doro? Semar nang ndi? Boso, anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho ya. Ora munggah kelas ki ora. Piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ha, sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijangka patine karo Satakurawa. Pokoke nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalake kridane para Satakurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa. Bapakmu mesti mati. Ya to? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik loro gedhe tekane pati ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju kok. Arep nggo pancatan dasku ta. Lah munggah ning kayangane bapak ra wis tau ngomong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing memak ceplek 12. Gini toh? Saya ora masalah, ora. Aku nggak terus mancat sapa, ya. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam wonten dawuh Mas. Edan. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja aku. Menang ya ya aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki senes sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinaiwik. Sampai ale umpul gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora. Wis, rasa cerewet wis. Kene rada dinglo. Nggih.
Ujian. Wah. Oh jero banget ta yang dalem beli. 3 meter setengah. Kalian pun ya terus tak susah terus. Lo lari ngomong kowe. Kurang ajar. Ratu tinggal dolan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Pati Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakang Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakang Semar, saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan gak dadi tangis-tangisan. Lho, senmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampeyan dadi jalaran ilange Kakang Semar lan ponokawan liyane. Nek sampeyan ora gelem ngaku, tak anggap sampeyan kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Ngaku ora kowe. Hei, aja edan ora iso. Kepapak ranggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing ngaloga Diani sopas ya Tru? Bathara Guru nggawa Wadyabala Dewa 3 cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat 3 cacahe. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjike karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora
kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan, pendak-pendak Kurawa arep mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jongkok matine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah. Wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Wis mingerke blate wae. Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa to apa? Iso katriwandan. Cekelen sithik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa wis sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki apa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah. Kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangkil langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Wah, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to, estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai. Pancen setan kowe. Otos.
iki no gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa rembalane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bola obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dhewe damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Oke aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa ya. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani kae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae lah, pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ono ora? Ora ana sanane. Apa-apa doyan. Ayam amuk wae. Pancen niat kowe. Ngomong kuwi digatekke kok, Bro. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baigun. Wah, wis tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, Kang. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Tobat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cedhak kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awang muni baigon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni baigon kuwi oke. Aku digoleke dus. Kon nggo idu anggepe aku mau masuk angin wae piye? Maaf, Tro, maaf. Ora jelas kok ya. Tak nggo nyemprotke wangi-wangi men ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis celka-celki kok. Petro, dalem pukulun menengo dhisik. Niki lho Bagong iki lho pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampe nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-critake lho, Tro. Ora. Isen aku. Aku iso sudah rungane. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, astro mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baigon. Ha padha ta?
Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan karo dus. Seneng kuwi lah. Kuwi ana hubungane lho nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Seneke bunga Kaedan. Seneke kancane dijaluk. Guru. Pokoknya njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo nak krungu ayo. Wonten dawuh Ulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti Ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita nanging teko kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar mung mergo nggon kita kuwatir kelawan Semar sabab Semar ora gelem basa ora gelem unggah-ungguh sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita apa isih kurang tih ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita Semar kuwi wis rekoso manikmaya Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar kebangetan timen kahanan kita mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kuwun para wenang kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten weh Semar ana loro Tru sing asli sing endi kae cetha sing mburi dimburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara sapa kae Tru Purun Bathara Paut dengkulmu cah cilik oyane klitian ya Tru kae iki dewa ya nyuk kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae mbahne Bathara Guru masa heeh kok untune ku to wah engko nek disotke dadi uler tenan lho ora sembrono to Gong kula nyuwun pangapunten wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar rasakno urip kaya Semar kuwi ora enteng Badranaya wonten dawuh Ulun ayo kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing kayiwangan sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan supaya Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa isma ya nggone urip ning alam kadang tambah-tambahi Gong ora. Ajari. Bagong aja edan Ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ora sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Mbawake digrayangi.
Oh gede banget to kopek. Ora ta ya. Aduh. Nolo garing. Kepiye iki? Mundi dawuh mangdianipun Iwang Pikulun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pikulun padha menang. Kapure semados Nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar Duwita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Ana apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari nyopir. Aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe diapake. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tirake. Tinong lir kekonang surem sorotetan badang. Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Marta. Ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menapa Yayi Janaka mboten anjihaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrimini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Werkudara apa ya ora nanjihake? Ora jeneng aku rupa-rupa gedhat. Nanging aku ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karanggadempel nanjake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ing mekaten sakmangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dhateng kadang kula salah setunggal kepareng wonten tinju dhateng Karanggadempel nanjaken dhateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan bacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos samimbal wacana paripurna kedadak swaning gelar Semar Badranaya dumrajak tanpa larapan nganti sangga para putra Semare koten rayekna smoleres koten prayitna semuri resiko balik
Titiyane gandayane trisanya purnama sasi Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan Kakang Nayantaka padha arja sapraptanira bleget duwek sadulita lit Inggih sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk diuji iya Kakang Semar ora liwat pangestuku tampanana nggih kula pundhingga jimat Kakang Semar padha raja sapratamu sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake masuk angin apa piye mboten lah kok suaramu kaya aradat sabene paling kados ngaten sinuwun Kakang Semar Padhararja sinuwun anu sapa anu Ndara Janaka wilujeng Dipol Padhararja sapraptamu Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu Kakang Semar samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk apa Kakang Semar nuwun sewu kula niku mbot suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang apa Kyai Semar anggen kula bangun desa margi kula kepengin bangun desa Karangkadempel mboten kok bangun wangunan sing apik mboten nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel ning jebul syarat seranane kok angel kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji syarat seranane apa Kakang Semar maragake marang panjenenganing ingsun sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat serananipun boten sanes Karangkadempel kudu ditumbali ngangge gedhi Ndara Werkudara Den Semari panjenengan ora kena dikandhani kok aku ora iso mara kowe to Pak ora sok wani matur kaya ngono engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono ning ngayal ya reng apa atone ndasmu lho ora kompak babar blas wah aku ya krungu dhewe kok ya wah jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi mil omong sisan piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora pripun Den ikhlas napa mboten sampeyan dadi srana kesembadan gegayuhan kula mbangun desa Dipol ing mestine aku ngajeni karo kowe ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan merga nggon wis momong marang para Pandhawa nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa ora tresna karo Werkudara wah mek perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara piye Bagong mengkari gelem apa ora kaya mengkari gelem apa ora nek ora gelem tak rudha paripeksa nek ora gelem tak rudha paripeksa wah Dipol
wis tegese ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kowe dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tamut ndasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku wong ndadak mesti ngendondone. Nek nganti kae engko sing dadi Semar ki cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerai apa? Jerai isin. Wah, bayang jerai kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek. Ampun disiksa, Ndara. Kula ampun ditendangi. Gunane opo? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Sik iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipilara karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampean. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Salah. Gunane apa? Kedapuk titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kandhakon ngopo Dura Nesu? Ora nyambut gawe ngapa mentok kandhakon. Ora edan sing edan kowe. Wus. Aku ki ratu e tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo Permana Jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe ra salah. Kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar niku. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngertine bapakne adipatene karo Kurawa. Sinuwun mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng ngrancang bangun desa. Sinuwun Prabu Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak perjaka karo bapak niku kok sajahe kaya atine niku ora trima. Semar iki ora gugat ning kayangan. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula alegane kalih Bagong melu mrika. Kula alegane karo Bagong ngamuk teng mrika dewa-dewa bubar. Bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek dadi Semar. Sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petra Gareng mangsa Branggamu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wong ngono, anu iya, anu nggih. Kowe lah dalah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung.
kok isa-isane nglakoni mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa diantem wae mung lara dila mari, lara dila mak. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho apa mlendreng? Kok apa mlendreng kok disudet? Ora bakal terdas. Pun to sampean pitados kalih kula ning ra tawat-tawat ndak geger kanane Bagong. Yo, layoli binatang wah. Wah, edan. Antasena kaya wong kranjingan. Ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah, iki menungsane parah kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Guru Ngamarta ta Perwates Guru Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngemboti karo kowe. Jarene kowe munggane kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manung maning jajaran iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo ngedekul karo aku lha kok dadi kowe tekan Guru Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang Antasena. Wah, ayo kage. Dadene tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi.